Kasih kan mau miring-miring terus yo po piye po. Ngene iki Oh, bau iki ora kenceng apa piye? Alus manis Alah, kena biang hati ya. oh iya. Dalangnya Pengen saksane. Kamu iri ya? Pengen merem. Nah nih, tak tekoni kowe nak ndek bojomu Mbak Mufidah nu piye jane? Piyamane sih. Piyamane sih. Awake, watake ngono kuwi Mbak Mufidah nu kira-kira piye? Oh, nek watak ki mesti aku mesti kenale suwe kena seneng, nek narimo nek bojo to. Tapi awak ya aku aduh. ngapa? Aku lagi cedak pisan cedak ya wis sekrupe koprol wisan iki. Komene nek dadi bojone ora ya. Ngobrol to. Oh, medeni kan mana? Hah? Medeni. Lho, lumrahe wong lanang. Wah iya. Orang ngerti kok iya. Ayo, ngerti ya. Kok nek aku dibanting-banting lah ya. Kowe paling tidak sirah. Lama. Golek isi podang Wah, jan mat tenan. Mat tenan jos tenan. Oh, iya. Wah. Sing ngrungokke nganti kaya melu-melu nyuwara. Nyuwara elek. Iba bunga hatiku nyanding bisa Dadi Kani tahan ya Kani. Ana saja yuk tangannya